ayo enak. Seneng aku gendeng sami ya. Lapo? Jodeh. Wong bagus. Enak lek sami lah. Kowe iki nyang opo, Le? Lho ora ketok iki. Kok benang joget kok nyang opo? Waduh. Gamelane wis ora enek. Lho ora ketok. Lah iki gamelan pating jenggelek iku. Gamelan anu kae ora. Ayo. Wah piye to kowe iki? Nyogone wis ora nabuh. Hah? Yogane wis ora nabuh. Anjake ra nabuh. Ora nabuh. Wareten ae. Lho, tepake gong sakno kae lagi tabuh. Saminah enak. Duh, piye to? Kaya wong edan kowe iki. Sopo edan? Lho kowe iki untung aku edan Pak Suroso gelem nang. Lumayan wong sugih nanggap wong edan. Wis. Kabeh wis ora enek sing nabuh. Lho, kowe kok sing ngletek wae iki nyapa? Apa anggitmu aku joget? Nyapa? Bajingan. Contoh ngene, awake dhewe iki melu yaiku Gusti Pangeran Panji Asmarabangun. Ning kowe durung duwe Subasita Tata Krama unggah-ungguhing basa. Lah kok gereng Koyok kancepane wayang wong. Weh, ora ndeleng ngono kuwi. Ya iya wis meneng ngono kuwi ya. Nuwun sewu Kanjeng Pangeran. Kowe muni yo. Kowe muni yo. Aja ngono kuwi. Aja ngono. Ono apa? Kula ngaturaken sembah pangapunten mugi kunjuk. Ya ndak tampa. Ora liwat pangestuku wae tanpa nono. Ya. Apik tata kramamu. Nyuwun sewu. Wis ora apa-apa, ora usah nyuwun sewu. Suwat kula wonten ngarsa duka kula ngaturaken sembah pangapunten. Iya. Ndak tampa. Dadi ora liwat pangestuku wae tanpa nono. Lah ya ngono to. Paseh aku lek dadi asmara banget. Nyuwun duka Kanjeng Pangeran. Kamu ora usah nyuwun duka. Aku ora apa-apa. Sonto kowe iki piye? Lho, Panji Asmara bangun. Oh ya Sonto. Lho, Sonto. Urimu. Lho kanok buntute. Loh, kowe iki piye to? Nyuwun sewu Kanjeng Pangeran. Ora usah njeluk pangeran. Sonto, bangun ngono wae. Noleo. Tengeng. Kowe iki piye to? Wis, yen ngono aku jupuke aku iki nglaku. Aku wae to. Apa to aku lho? Yen cara Malang aku wae cara Tengger aku. Ya wis ndek aku. Ayo karuan ngono wae. Lek Gusti Pangeran anjene yo anteng tur alus, ganteng tur bagus. Ayo jangken. Apa cara kuwi mau? Lagi kegojekan. Nggih. Sadere. Lho, kok dhisik kok ora iso kowe. Kok dhisik, kurang penggawean. Sejatosipun badhe matur. Matur wae ya. Loro Pak. Tenanan, Pak. Lah piye wong iki termasuk pretelane siswa. Lho, Siswa mendi? siswa Orkandai. Pangkuryane iki gembolo bodang kang dinombang iki turuke apa. Aduh, kowe ngisi-ngisake kowe. Injih, Apa sliramu sing ngajari Kakang Sonto? sejatosipun mboten ngaten menika. Menawi kula paring nggih menika atur kaliyan pun Sonto menika nggih Subasita utawi tata krama menika nggih sampun kula aturaken ning mboten saged. Krana kowe luwih dhisik nyambut gawe ning kene ketimbang sesuk. Injih. Sadere sirate kegok ngaten lho. Ora diulang apa. Nggih, saderengipun kula ngaturaken supados pangapunten yo pangeran. Iya.
puja pangestu ditampani. Nggih, kula tampi dadosaken bingahing manah kula tanpa upami. Kula nggih ngaten cekak aos mawon sami kali Kakang Jodet. Ketimbang dawa-dawa salah. Ora dadi apa. Paman Sonto dalam Paman Jodet. Ora usah lungguh. Yuk. Ngaten iki. Iya. Boten Ben ngono. omongan iki bisa gayeng. Nggih, saderenge nyuwun pangapunten. Ora dadi pangopo, aku malah seneng. Yen kowe tansah kegojekan saged dinten, iki malah aku malah bunga ngaten. Tapi nek ora tau guyon, aku malah susah. Nggih ngaten, nggih. Menika wonten wigatos menapa kok sajakipun Gusti Pangeran menika penggalihipun radi boten karenan. Wigatos menapa menika? Mestine Paman Sakloron wis bisa maspadake pasuryanku ora kaya adat saben. Nggih. Rikala aku dadi kemanten anyar. Lah, Oleh sedina, rong dina, telung dina gedene seminggu pasuryanku bungah. nggih. Ora kanyono. Nggih. Yen dinane iki kowe bisa ndeleng kira-kira napa? Nggih, mila menika ingkang dados nggih menika raosing manah kula boten sekeca. Wonten wigatos menapa panjenengan paring atur dhateng kula kalian Sonto, mbok menawi kula saged paring kalidamar pangeran. Paman Sakloron nembe wayah katibalan nang kene Kaprabon. Mbok menawa ing dinane iki bendaramu Panji Asmara Bangun kautus Sumadi. Anane cemeti Sadolana. Kowe lak wis weruh to. Nggih. Yen kaprajan Jogramani ing dinane iki kena pagebluk. Nggih. Bepesana wong loro esuk, loro sore, esuk temakaning pati. Ora bisa walya sejati. Yen ora katemondokan cemeti Sadolana. Lajeng kersanipun Bising Cawata ora ana loro telu papat kajaba reyang sing bisa ngentas. Mboten ngertos kula kinten niki wau napa pasuryan panjenengan radi surem niku kula kinten mikiraken togel dadi Togel iki apa to, Kak? kowe iki nek ngomong iki karo sapa? Matur karo sapa? nggih lho segajan to karo sapa wong bedhek mbok menawa cocok dene ora cocok. Dadi bab perkara kuwi wis tak padharake marang kowe Sakloron. Nggih. Miturut Paman Sakloron kepiye kira-kira? Kamangka bendaramu entas wae nandang katresnan. Nggih, kemantenan. Kemanten anyar isin nedeng-nedengi langen katresnan karo si bojo. Lah nggih menika ngaten Gusti Pangeran. Menika paduka Kanjeng Pangeran sampun prasetya dhateng negari, prasetya dhateng Kenggarwa. Kalih-kalihipun menika Kanjeng Pangeran gadhahi prasetya nanging menika sampun dados kewajibanipun satriya. Nah, Menawi dipun utus kalian Kanjeng Rama ngupadi sadaning negari, sumangga kula kalian Sonto nderekaken Kanjeng Pangeran. koyok-koyok gedhe rasane atiku Paman Sakloron. Nggih. Sakwise kowe menehi pitutur mbok menawa kanggo ndudono dharma baktiku marang Kanjeng Rama. Inggih. Kawula cilik ben kaya wingi-wingenane ngupadianing Cemeti Sadolana bakal tak lakoni. Nggih. Lajeng kersanipun, Ayo, terno nang gone taman aku karep pamit karo garwa. oh makaten Dewi Sekar. sumangga kula derekaken.